Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu iku ngene, qala Nabiyyu alaihi salatu wasalam. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra, yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura wa yansawna yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab. Sayati bakal teko apa zamanun zaman ala ummati ngatasi umat ini. Yuhibbuna ingkang seneng sapa umati khamsan ing barang lima minal khisali sing boro-boro tingkah. Wa ansana nglalekno sapa umati khamsan ing barang lima min muka baladiya saking kosok baline khamsan. Waliane khamsan. Iki kuna manane kosok balen misale waliane khamsan terus yang tadi. Yuhibbuna seneng sapa umati adunya ing donya. Faya solu namu kau ketungkol sopo umati biak lan dunya wen sona dan tali sopo umati aluf bayang akhirat. Ayat rukuna tesi ninggal sopo umati alam ala yang amalil akhirat ikaran akhirat. Wa yuhibbuna lan seneng sopo umati aduro yang omah. Omah manane ya omah ditinggoni. Faya sota gilu namu kau ketungkol sopo umati. Bizinatia klan mais-maisi omah. Wen sona lan tali sopo umati. Wen sona jam-jam. Wen sona lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Al-hisab ing hisab. Aya faluna tegese lali sapa wayan sona lan lari sapa umati al-kubur ing kubur. Ayat rukuna tegese ninggal sapa umati al-amala ing amal ditanwiriha krana madangi kubur. Wa hibuna lan seneng sapa umati al-mala ing dunya fastahiluna moko ketungkol sapa umati bijamihi lan ngumpulna mal. Wayan sona lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Ayah filuna tiksilali sopo umati an hisabillah sangking hisab ya Allah iya hingga umati bihi kelawan ikilah mal. Fainal malam kau saat temen dunia sembut seneng itu potensinya mau halaluhu te halalim mal iku hisabun tetap dihisab pengiran. Dawa haramuhu te harame mal iku pun seksa. Dunia potensinya mau loro halal dihisab sekali salah no diikop disiksa. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat aliyala ing anak atau keluarga ya ahlal bait itu kese keluarga. Wa en sawana lan nanti sapa umat al-hura ing widadari fisinan ing dalam swarga. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat an-nafsa ing hawa nafsu detak sing dikaruna wae dituruti. Wa en sawana lan nanti sapa umat Allah ing Allah. Biaya tabiu gambaran untuk anut sapa umat muradaan fusihim ing karepe awake dhewe. Wa terukuna lan ninggal sapa umat awamir Allah ing propro perintah Allah Ta'ala. Sedawe kanjeng Nabi hadis iki ditutup hum minni doa'u. Hum utai wong sing kelakuane ngono iku, hum utai sing kelakuane ngono iku minni sange ingsun iku doa'u iku wong-wong sing adoh. Mane terbebas iku adoh. Iku ora ono urusan mbek aku orang Jawa iku mereka itu semua enggak punya urusan sama saya. Dianggap orang nopola lain. Bu ada utek wong sing adoh kabeh. Wana uta ingsun menjum sange wong akeh yo bali ono terbebas, man terbebas gak punya urusan. Terus disimbolo aibun dikasih ati. Terus niki pun zaman Nabi dingendikano sayati bakal teko, saiki wis ora bakal teko, wis mbok lakoni no. Oh, zaman bakal wis saiki wis ora trimo bakal teko wis napa? Sak kiyaine sing lakoni iki ora umat tok, sak kiyaine umat wis. Saya ingatkan kalau terang lo. Kalau mau jadi tentang pangeran, pokoknya terutama itu masalah fikihnya. Ya. Saya ulang lagi, saya ngaji di mana-mana itu terutama masalah fikihnya, karena masalah fikih itu saya ini mulai hilang. Mulai kalau suwon seneng-seneng kulo meskipun buatan sakit maca kitab ya maca terjemahan takrib atau terjemahan Islam nopo. Saya fikih kudu mateng. Saya coba ya kiai-kiai teng kota, kiai-kiai yang terkenal itu. Bakasannya Islam budaya sampai Islam kultural sedito Islam formal boh sunnah rasul tapi fikih-fikih sunnah rasul sing biaya gak tau dipikir muni sunnah nopo rasul kamu tandai salah satu sikap Pak Mustafa itu urun cingkrang tok mesti tok urun apa tok sing melarat itu malah urun fikir tok mergo nabi ku fikir dadi sunnah rasul itu dari saya jadi dinangannya kowe kok nyifati nabi fikir tok itu dosa.
Betul ada hadis ahyini miskinan wa amitni miskinan. Tapi wasofahu wa ta'ala bi annahu wa wajada alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fahuna. Mana ngaji bin Hatam. Saiki sifatnya Allah tentang Nabi itu kan tahu Nabi itu tidak ngerti ngaji yang jenenge pertama jadi Nabi. Kemudian Allah dawuh fahada, kemudian diberi apa? Petunjuk maknanya dipandu jadi orang top, orang pintar. Kemudian Nabi diantara sifatnya Allah kepada Nabi adalah Muhammad, saya menemukan kamu dalam keadaan ailan, orang yang susah. Fa'alna kemudian aku nyugano kowe. Saiki Allah nyugano Nabi ku maknane kasil surga apa kasil neraka? Kasil surga. Itu masalah bagi kita. Makanya dari Imam Ghazali, kabeh iku hulat itu berlebihan. Wong tasawuf menyifati Nabi fakir. Saya repot wong politik. Nabi itu pemimpin pan-Arabik. Sehingga setelah Nabi kuat itu bikin negara apa? Madinah. Ada piagam apa? Madinah. Di situ Nabi menerima pluralisme. Wah, mbahmu soal yang ngomong tuh di sini. Wah, sing gede-gede yo akeh, sing mantu-mantu akeh, sing gede-gede ku gawo. Maksudnya Nabi kok dadi ngono ku piye? Acara bapak, ada bapak. Bapak nak ngendikan kula aku iku, nak nekane pengajian pidato balik malah bingung. Masalah bingung gawe. Bingung napa? Ngomong tok tindi ku apa wae diomong maksudnya. Kalau kan ya sering seminar mana delok ngrungokno, kadang bingung. Jadi sing ngaji kitab sak foto-foto ora roh ngono iku Islam anyaran kok iso ngomong tok kono iku ilmune kundi wae. Aku janji mbek pangeran ya. Jadi kelirunya kita, semua kita, firqah apa saja, itu terlalu ora tahu sinau fikih. Gak sinau fikih terus sinau sejarah. Akhirnya mengintervensi satu figur, itu terserah sing nulis. Yang Nabi kok disifati presiden pan-Arabik, terus menerima pluralisme yang Medina. Ora mungkin, khusus Mekah Medina, itu ana ayat innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da abihim. Jadi ini mungkin terus doa tentang hadis niki. Pun sampean saiki hitung satu-satu. Kata Imam Ghazali, fikir itu baik karena meringankan hisab. Tapi problemnya adalah Allah kadung wajibno zakat. Zakat itu ya kira-kira sagepay misalnya kalau bolak-balik matur misalnya isruna miskolan 20 miskol sama dengan itu 40 sekitar 85 gram gitu 85 gram. Misalnya digawe ikhtiar 80 gram. 80 gram kalau 1 gramnya 500.000 kan berarti 40 juta. Jadi orang kalau punya harta nilainya 40 juta dalam perdagangan atau dalam apa itu zakatnya minta rubu'ul apa? Usyur 2,5% kira-kira berapa ini? Nah, Mustafa benar. Orang saya tahu bro. Sampai 40 juta. 200 dari Mustafa juara. Pokoknya hitungnya gini loh. 10 patang pulau bro. 4 juta. 4 juta itu seperempat ya. Hah? 1 juta aja mas. Maksudnya mas? 1 jutanya 2/25 kali 40. Dari 25 bisa. Buatan saya model Jawa itu sofa. Berapa mas? Jadi berapa jadi nih? 25.000 kali 40. Hah? Oh sih mas. Ayo 1 juta. Matematika Arab boleh gampang gak ngono. Pokoknya rubul usyur itu 40 juta. Itu usyur nose seperempat 10 40 ya. 4 juta. Barang 4 juta itu seperempatnya 1 juta. Melalui bahasa Arab boleh gampang. Pokoknya bahasa Arab misalnya 1 miliar itu kita mari matematika gampang. 1 miliar itu 10% berapa? 1 juta. Berarti seperempat ya.
5 juta. Berarti per sak miliar itu 5 juta. Lah anak 1 juta ngono 1 juta itu sepersepuluh piro? 100.000. 100.000 seperempat piro? Kali 5. Lah ini bahasa Arab pun agak matematika bertahap ya kan rubul usul. Kalau nanti ketemu pakar matematika, gara matematika cepat kuno. Kau dia ini gak porogapet, aku harus porogapet model Arab, matematika Arab. Di wong alim bisa matematika, cuman wiridan. Saya ulang lagi ya. Bahayanya kita mencintai satu ilmu, yang kadang nuruti nafsu itu ini. Kalau Rasulullah kadung wajibna zakat, itu artinya nak iso wong Islam ya duwe sekitar 40 juta. Haji saiki sekitar 36 juta. Mergo al-amru bisya memerintahkan sesuatu itu berarti memerintahkan dengan segala perangkatnya. Jadi gue tak kon tuku sate misalnya atau tak kon tuku opo ning gone giwangan berarti kamu punya kemampuan jalan ke giwangan dengan segala perangkatnya. Misalnya pakai sepeda motor. Kalau disuruh haji berarti disuruh memiliki senilai haji. Disuruh zakat berarti disuruh memiliki senilai zakat. Disuruh sholat berarti disuruh wudu, disuruh nutupi aurat, disuruh berpakaian yang suci. Makanya kata Imam Ghazali, semua itu tidak usah berlebihan. Fakta bahwa agama ini menyuruh mampu ya banyak, karena kita disuruh zakat, disuruh haji. Fakta agama ini menyuruh ringannya hisab, ya juga banyak. Sehingga ya dari riwayat Allah ini miskinan, wa ini miskinan. Sehingga kita ini kata Imam Ghazali tidak usah hulat, tidak usah berlebihan. Kita ngomong fikih saja. Maksudnya ngomong fikih ya tadi. Sing wis kadung sugih ya kita bicara zakat, wajib haji. Sing wis kadung melarat ya kowe iso nambani awakmu dhewe, mbok tambani mbek rido mbek kodok kodar, mbok melarat turunan, pokoke walhasil sementing kira disalahno perkara melarat aras-arasan iku sing penting napa? Ora krana napa? Aras-arasan. Terus kata Imam Ghazali begini ditutup gini fatwanya. Sama sih ingat betul. Jika fatwa itu berdasar masing-masing, maka fatwa itu figoyatil kubri banget elek, orang terima elek tapi banget elek. Jadi ini penting kalau terangkan, mereka jarang yang terang lo tasawuf nggak fikih. Ya jarang, misalnya gini, api ebi urip nang ngadepi pejabat, nah cara tasawuf ya duwi pejabat itu apik ono rine, pemenang rapik, cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saya kira nak pejabat di dua kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman, sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugeno Islam, sing dosa ya ulama. Mereka sama sekali gak mau bina. Dia sama sekali gak mau apa? Bina. Cara ono ngayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nek sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Tapi nek diduwi Mustofa kan tidak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mending ngene parkir Gus, lha imane Mustofa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saele-ele umatku ya nabi umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, piye umatnya Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Fasik. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sampai kesuwan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ana ning hadis-hadis ngoten Nabi ngritik wong fasik yo entek ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yo entek ngamek. Manane muji memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Justru syafaatku tak kekno umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Fasik ku sampe nanane kena peteng nak kiamat. Nak dekne duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dekne. Supaya bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar. Nah, terusannya begitu sama yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra. Ibnu Khaldun nafsi yuhibbuna dunya lid dunya. Napa yuhibbuna dunya lid dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunya ya krana dunya iku.
Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya. Yaitu tidak merebut dunia karena dunia. Misalnya kamu dia anak menjadi bupati, ben bantul suasananya islami. Paling tidak ya lumayan lah bupati ini santri. Begitu juga ben jadi gubernur daripada dipimpin Cina santri-santri yang saatnya ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam yang seperti ini bukan yuhibbu dunia lid. Misalnya anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ono suasana santri, ora kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunia karena dunia hanya sebagai apa sarana itu jarum itu. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, makanya dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi, misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata ulhurur nipu tok, berarti dunia sing kanggo dunya sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yo entek ngamek. Dunia iku mazraatul akhirah, nggo tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Lebih swarga ya alasannya prestasi kita di dunia, nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Nah, makanya kata Ibnu Khaldun, makanya wong dore iso ngaji itu kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu yang pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, bocah ngaji, bocah bina, bener ada di aset kefasikan, bener gak dimanfaatkan tiang apa? Itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, kan? Sangat bisa. Kalau itu, maksudnya ini Mas Tamti ikhtiar itu ya. Kalau ini mereka niru yang bapak. Misalnya ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang ya rondo dua anak Joko, kadang dua misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbak paman. Semarin mulai beli rono kok dhewean. Lha iku masalahe kan iku. Sakjane iso dielmoni, paham? Kowe misale tak mosok Gus ngono ora seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak suwana rajulun bimroatin, sementing aja dhewe. Lah mari masalah fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu dhewean. Ya sakjane iso dielmoni. Ya kan ya jajal ya ana ngayu rono dakwahi ngajak Mas Tri Mustofa. Bareng ku rebutan. Waduh. Jadi ajane iso di ilmu niku iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibnu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jenenge pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek kenal pejabat karena bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang ngelola. Nah, caranya ngelola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang belum kancanan Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kancanan Gus-Gus gede mari hati wangkot, mari sombong. Akhirnya kancanan santri yang melarat-melarat. Bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak, kancanan rogen ya gelem, Gus gede ya gelem, ora jelas ya gelem. Terus pokoknya terserah takdir pangeran kula, ana takdir pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, Gus jenengan wong alim kancanan wong sugih ya gelem, Gus gede ya gelem, melarat gelem alasannya. Dan aku kancanan melarat terus iku ayam. Tak nyek. Kancanan wong ayu cobane syahwat, nah kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gede iku cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha wae kok Firaun ngongkon ngongkon. Jadi dunya kabeh coba, nak kancanan wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancanan sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya iku tok pilihane. Nak kancanan padha-padha, padha ra jelas mau ora iku. Jadi urip ke kancanan sugih ra rawan tomak utawa hasud. Pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancanan wong cilik terus pikirane. Misalnya kowe saleh lah kancanan wong cilik, kita kon jaga WC, ku jaga gudang. Mesti pikiran pertama iku sing nyek.
Ya kan gak mungkin. Iki tanggung mitra dagang, nggo investasi. Ya kan gak mungkin garan larat kok bayangno apa mitra. Pisi pikiran mana? Ya jajal mesti ketemu suga-suga, mesti wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ide ini gudang, gudang gue tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kue apa jadi direktur pemasaran. Wah rai ini gak mayorno kan. Artinya manusia itu, nah terus masa terus tobat. Berarti kalau dosa, sekarang dosa. Karena nggak difeki tadi dia hanya takut hisap kemudian golek kan banyak kiai sekarang yang kancana nomor larat to. Apa nek LSM ngusane kancana nomor larat. Namanya dia enak iso dikelola. Terus daran suga berjuwe sebuah sauni ini lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. KB itu ada fikihnya. Ada apa? Likul lima komen rijal, likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya ke kancaran wong ayu tadi, potensi dosanya tentu syahwat. Syahwat itu dosa. Tapi kancaran wong elek, cawe itu elek keriting untune metu. Ya kok ya dosa wong kowe kancanan niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek mek syahwat itu cara ditimbang. Oh dhuwur ngenyek kan. Terus ngono kancanan wong ayu, aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu rekam kandhane cah elek iku. Aku kancanan cah elek benda sahabat sing doyan wong ngono sapa. Terus direkam kandhane sing mbok kancani. Kira-kira protes to ora? Protes to. Protes. Wah, semane jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Nah, makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab Kitab Akhlaqin Nubuwah. Di situ Imam Ghazali dikta Nabi yang mendakwa yuk wong suga, wong larat, wong ayu, wong elek, rojo, rakyat semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong sugih tok sakake sing melarat. Dakwai wong melarat tok wong sugih ya butuh hidayah. Wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Ini sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang lagi semuanya bisa dipandu oleh. Ya mau misalnya orang wedok ayu yang pojok desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia. Caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Karena panduan Nabi bila yakhwan narojulun bim ro'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau mendekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu aja. Atau kue cuci tangan sama sekali gak peduli. Nah ternyata yang peduli nyon sewu tiang-tiang fasik. Akhirnya dimanfaatkan orang fasik. Jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya. Mengenai kulo nunggu janji pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih. Karena ini yang mulai ditinggalkan. Islam Indonesia itu ngomong fikih. Haji itu pertemuan internasional terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia. Orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misalnya iso ngono lah terus ra syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong opo wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya piye, syarat saya piye, nak saya itu ora rukun syaratnya tawaf mbek saya mendomongon ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan. Akhirnya verkaji ora bakas rukun syaratnya tawaf tapi cerita, walah Mekah wae umbir. Wae putih, sak dunya tumplek kok. Terus kenangan kaji kok ngono ku piye dul. Ini kadang ya kiai Mas. Oh innalillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Ya sebenarnya diulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu piye? Terus bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu orang mesti kesampaian loh. Yang pokok-pokok sih. Nah, sekarang mulai Islam itu mulai gitu. Orang langsung gede-gede tapi melupakan yang pokok. Itu sangganya. Kalau bolak-balik suami yang gede haji, kalau dungano kaji, kalau mabrur ini tak takut. Wah, buatan sakit. Ganjaran menanti sinau haji dereng. Sinaurian. Kalian kiai berikut ini ada sampai saya tongkol ini sampai saja.
Kowe ndongakno dekne kaji mabrur kaya wong ape numpak sepeda motor rapati iso. Kula ndongakno selamat. Oh nggih kula ndongakno wong numpak sepeda motor rapati iso kok bakal selamat. Jadi selamat itu sausé iso numpak sepeda motor lagi ndongakno. Selamat itu numpak rapati iso kok ndongakno. Selamat. Itu kalau kowe ngecol anakmu lagi numpak sepeda ontel rapati iso ra mbok tunggone iso ora berangkat tak ndongakno selamat. Yo kalau wong rukun syarat kaji ra iso kok ndongakno kaji mab. Nah, itu kalau ada orang pati iso sholat, yai, dongakno ge sholat kalau ditampi. Oh iya cum. Mestine ya latih lah. Roh carane wudu dereng. Roh carane itu maneh dereng. Tapi sebenarnya tak dongakno ditampa. Yo kiai sarap tuh. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Lah cobane wong saiki ora seneng ngomong fikih. Senauzubillah wong saiki parah. Sak toko-toko wis kula nusus. Kalau bolak-balik jenis tiga acara-acara konsorsium pokok sing engke-engke seminar pokok. Hikmah sholat orang hikmah aja orang penting sah orang fikih. Sesuai hikmah kok senam yoga ngono ne aduh matekno wong rukuk peregangan takbir mbah kono ambil napas sesuai sholat kok koyo senam apa yoga. Kado utek. Ya bener pangeran gawe gerakan sholat ono hikmah tapi nek ke hikmah anu kok koyo senam apa? Masa takbir kena be Allah diniati ngambil apa? Pernafasan. Engko rukuk diniati apa? Peregangan. Nah, engko terus ana sing cangkem elek, wah tanpa sholat pun saya bisa ngatur semua itu. Saya kira mau dadi yoga tok malah repot. Mana kula yo bingung dadi wong alim yo bingung. Ape ra setuju piye-piye pangeran ge gerakan ana hikmahe? Setuju engko sholat koyo senam apa? Yoga. Lah tak kok itu kula bolak-balik itu. Gus ini ada acara gini-gini, jangan diminta acara apa? Senam yoga. Iku ora cangkem elek, gue ngelingno wong-wong penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah piye pangeran ngutus mesti ana hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir ya wis ngrasa nek Allah paling gedhe diterima kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ngene ki ora iso jawab. Ana wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot ana ditakoni ya. Tapi nak kiai aku kan ra terus. Gunane salat apa? Ben ketok kawulane pangeran. Bareng kan ora iso. Ra salah, napa? Gunane salat apa? Ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem. Karena ngono hikmah salat terus kira kalau salat terus melarat. Sing ra salat. Sugih wis malah ra iso jawab wis terus. Lan kula ora tau promosi duka gampang rezeki. Kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ra tau. Duka. Pokoknya difekih mawon difekih. Ya tadi kalau balik ini semua kritiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning gone dunya, iku maknane dunya sing dadi tempat nuruti napa nafsu. Tapi nak dunya sing dadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunya sing barokah, dunya sing disebut masruatul akhirah. Jadi tanduran apa? Akhirah. Kalau terus wal maqala tu tema maqala asal ya satu kang kaping 3 iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi wa alaihi salatu wasalam dawuh la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yu'ti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin marang suci ora paring khamsan ing barang 5 minal hayati sing boro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayati sing nyediakno sapa wa taala lagu maring ahad. Nyediakno khamsan ing 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus sebagai hadiah. Misalnya ngeten. Layu ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu ti ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Saya Nawawi kono ini malah dikai syarah malah bingung. Allahu asyakhsa sing iso maca malah bingung. Ana Allahu ana. Maksudnya Allahu genteni fa'ile yu'ti napa? Genteni fa'ile yu'ti asyakhsa genteni maf'ul bihi. Ono sana cara saya juga enggak protes. Mbah rasa terangno malah ra bingung ini malah bingung enggak. Ya kan ini terus Allahu. Nah, saya malah bingung dong cara sing latihan santri malah bingung kabeh tertib apa. Ya kang-kang sing isih mondok sing isih belajar tak terangno ya. Dadi Allahu gendani fa'ile yu'ti asyakhsa gendani maf'ul bih. Terus dadi ini Allahu asyakhsa. Allahu tegese la yu'tillahu
as-syakhs. Ono Senawawi. Senawawi. Jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut itu dikait-kaitno. Nah, nang promosi iki cek butuh Nawawi mbah ngono wis. Ono. Sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh di tangan nomor. La yutihi. Ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yuti. Allahu asyakhsa la yuti lahu as-syakhs. Ora mbok waca dadi situ. Allah iku as-syakhsu malah kafir tok. Allah ora paring asyukra ing syukur, li nikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sahes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka wa dawala in syakartum la azidanakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidanakum dene bakal nambah ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'ti lan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al-istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang kan ono donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, oleh senang tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentali bejat atau Sri itu sama sekali solihah, sebetulnya dia solihah tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak Nabi kue mandor. Allah mentokno kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Maka Allah dengar dungane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kue donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mati-matinan apa? Mana keneng neng ayu, iku rantuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku amin ya Allah lindungi saya dari itu. Yang pengerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pengerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat itu wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Ana wong dunya kadang tepakan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ra cocok terus. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Wis adone kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ra ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene dunya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Ya dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Sesuk di bar-bar malah didik. Utu dongakno sira kabeh ning ingsun astajib mongko nyebadene ingsun laku maring sira kabeh. Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ana urusane dhuwit. Ruwiyat den ruwiyat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyun ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene, maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah berikan kami rizki jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman yang selalu iman siap ketemu jenengan watar dolan ridho apa jiwa bikodo ika kelan kodo panjenengan nak jenengan ngontok kula napa mawon nggih ridho watak nak ulan nampa apa jiwa bi atau ika kelan peparinge jenengan nah itu nak kepen niru kanjeng Nabi. Jadi Raja ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Engkau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe akeh,
Wah, pokoknya jadi bos intinya gue mana jadi bos. Orang lo saingannya, wah, ora karu-karuan ya. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tardo bi qadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab tabrani untuk waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah ora untuk ridho. Wala yu'tihi al istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al istighfar ing istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al ghufrana ing disepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jalo sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaron dat sing akeh nyepurane. Ruwiyah dan riwayat nawa anna wasatuna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum. Lamun salah sira kabeh tatap luwo. Sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah, nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata baik dene maringi tobat sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik ape dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktine wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi umpama wong fasik udusane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa qad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa qad ta'adda. Kecuali sedaya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabulat tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti ki SD sebelum dunia, napa? Kan agak tahun kan apa?
SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghfar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah laghfarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau do so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok be wong fasik gubedine ngono lawan habisi. Orang malah gaya nyawa menubas habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa nggak bisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah apa dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat taqabbul itu kese hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan an abdu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab Luhoni, jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta, lan swargo selawase terus bayari biro. Mau mbok tuku, mbek sholat 5 waktu, sing kesusu, sing ngeling HP, eling duit, cukup ngamalem gue tuku swargo? Enggak cukup, Dara. Enggak cukup. Belum. Orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo rubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krana amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melani kajian Nabi nak mari dungu luar biasa. Makanya kalau yakin, endul yakin, hakul yakin. Orang no wong para pangeran kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi. Iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini. Dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki. Mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu. Tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri sehingga dia terhibur oleh sesuatu yang halal.
Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ra karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal ya ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya ku untuk fadl ya Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak ana kiye merengut giye ding ora keren. Bapak niku paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng iku satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wong coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Dhuwur kene jam. Bro. Misalnya setengah rolas sebelum duhur atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau tarot mau melakukan? Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kaifiahnya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA. Ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh. Sholat. Oh, nak wong itu dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no? Yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh padha dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana ashabur saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawuh as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawuh ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya do nang salat. Arif Nabi salat. Kalau aja apal tek, arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua. Dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kulo dari isa. Dadi ora kok bermangan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo.
Tapi aku selalu disuap, gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan, wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali, kok daftar. Kok kira pati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian, wah. Tapi kok wali, kok kroni, ras wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu kan. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Mlumah turune. Madhep langit to cara Jawa. Mlumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya turu tenan akhir. Bojo elek ora kok bersolat wis ben ngono to. Ora digo kata tetep over tenang wae. Terus dari Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bar sujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Tadi enggak. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodama nganti delamaan itu pecah, bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali salat. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali ku ra ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Salat niat 1000. Iku ra. Nak kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu, kelakuanmu elekmu. Solatnya apa ya? Maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kau kan ngerti sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NO kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi. Mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane, surat paling keren digo terus. Jare surat ya ada, digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kagak tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula sholat. Matur nuwun sangat. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe sholat malih. Allahu Akbar. Sholat syukur. Nah. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Ajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku kok niru-niru. Oh, iku modus iku maksudnya iku. Wah, ben keren kok saya Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan.
Terus ngerti nak sewu, terus dimulai jam piro nak sewu. Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal. Ngopi C, ngopi vitamin C. Waring sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Nabi itu orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini udah ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholatnya Badim. Kurang kesel, sunyi sholat. Kono kurang aku wedul, kono ya nyaman, nah malah kono bingung. Jagungan orang kesel opo ah. Mbah kula kandung sange bapak. Kalau nak sange bapak itu buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Dalah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan iki. Iya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengan salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat sewu itu boten. Nah sampean kan enggak, mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kaya rugi. Lah sing nom-nom ya ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kene. Bainal makmum wal imam iki. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah payah meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara, Liko umi yakilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame gak terus yakilun. Makmume ora trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai liko umi napa ya tafakkur ya takaru sampai mbok kono pokoke ana pira. Lah makmume iki iku yakilun, sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam, yo tidak. Lesku batal ora. Salat kok bantah-bantah. Jadi bodoh ini. Sesuatu api ngono ae, penting nek sing wis latihan ora apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Rasa no, ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nek dielingno malah suwi. Suwi ora aku wis penting nang bar kok. Repot. Kula baleni malih ya. Jadi satu-satu melane bapak kula niku nak ngijazahi kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemerungsung ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak bedai saya misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek ngekei duit rondo 1.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krana nafsu 1.000 yo seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Mane kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng.
Wane alam nasroh lah kan apa. Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisso. Tapi sing koyo saya denal bikin pas gitu. Kulo bayang kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman. Sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek wis salat gak wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri ndonga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal ya jajal. Kowe ngimami cah cilik-cilik iku nang tane masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat. Kok terus gak ono sing dimo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pula terus kayak ngadeng pun bampur. Karena mereka wis orientasine iku cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang 4 rakaat, jadi bocah-bocah kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti nek bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empur banget. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap sih. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musola ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek enom zaman cek mondok. Duh, Gus kok ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ragu. Wih, coba pete ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barbir. Pokoknya sing jelas iku ayat terakhir sih ya. Oh, wali anin naim wa akbar. Dadi mubaleke iku muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Dudu wah. Jadi sing 8 diperdebatkan, piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Wong salat krana Allah kok sing biji bera Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh kowe. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 7 menit itu terlalu cah ya Allah. Aku delok teng syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saking bingunge kok. Aku delok ya Allah. Oh, ono donya ya. Muga-muga iki Ramadan iki terpecahkan lagi. Kan rekore terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara kaya Sayyid Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gadah dungane beliau, memang enggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu
Kelihatan sekali kalau beliau ini nyaman tenan be pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka itroh atau orang-orang suci. Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau-beliau itu tidak pernah sebenarnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswakurotoa ini. Sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadzarhum fi khawdihim ya la bonus wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae donya wis kowe urip bebek napa? Pangeran. Mun kula terusna. Ruwiya dan riwayatno apa annahu satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sodakoti yang dalam iup-iupane sodakoi. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iup-iupane? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sedekah. Hatta yubdo sigo den putus napa genanas antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu qadae Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya pol. Dalam panas yang super panas iku mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya kemudian gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah, pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil napa? Masuk wong saleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahane Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho, dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kowe dijak wong ayu. Nah ngejak kan isih uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lulus iku wis. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamal. Wong wedok ayu terhormat. Lho anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar. Iku orang terhormat, maksudnya orang normal, orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala inna khoga aku wedi pengenan. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Serasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam. Wa ruyalan den riwayatno apa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi mamin abdi. Ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet bisa sedekah ten lan sedekah. Ya betawi kang goleki sapa abet dia kan sedekah goleki wajah wahi ing ridane Allah taala ila kala kecuali dawuh sapa Allah. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene. Abdi rojautani falan ukhkiraka. Lan iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi iku sedekah mesti antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fakir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fakir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu anggap aja kena sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira.
Ini lengi-lengi dawuh Kanjeng Nabi sebuti, ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku, maka kamu tidak akan saya sia-siakan, pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Beda mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami, kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak ambek Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasusnya sosial, empati, yang didewa-dewakan itu sesuatu yang nggak nyebut Allah, karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah, paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau wah serata urusi ora kelar mangan, terus akhirnya kita ada kumo luhur, ada mental fir'auniyah, apa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini, ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Kaulaku, kamu benar-benar berharap rahmat. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah ngomong miskin, ora usah arep-arep ngentas kemiskinan, iku ben sing ngomong menteri, paham ya? Nah kita kiai pokoke sedekah bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri opo, kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantese ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala melane abdi rojautani falan ukhiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar, ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka na yarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin ya biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan, kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh, leren-leren harus sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia gak kuat, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ono melarat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak kowe niat nitas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah karuan. Ya tapi nak pejabat mape, kula lah setuju. Nak pejabat, nak kowe kan ra perlu ngomong. Kalau ngamal ya ngamal. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Lagi abdi ukir. Jong kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini tidak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar ngatasin rokok. Aku wis bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram rokok doyanku. Dan rokok nak diharamno ya terserah doyan. Rokok itu ya iso duwe pikiran, mencari di mana pangeran. Haram ke mangan Zaid, dia gak berani makan Zaid. Kalau kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu ndak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena rokok hanya makan yang halal. Jadi istilah pangeran ya haram tuh jasadaka alan neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset ceblokne malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada apa? Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh, ngamal pas. Sampai terus. Wah nak kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing ngarepmu.
Wadkhulan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang watno hadis sapa Ibnu Al Ibnu Al.